sang yaning perlengga kakung semana putri kang satu bagi mulio sak sampunipun panjang sami midah katakan uyun uyun mono suka sabtawis pindoko kangge jambinipun saya sang tering pun pesan kapur makan ing titi palenggan dahlo puniko saking warga geng rawitan laras manunggal hati bongkrek saking puncak wangi badia terpa sugoto langen gambyong serimpi sabtawis kemawun dini gending kaulah terakan kadang pradunggo semonggo sugeng dalu sugeng emir sani.